kemauan ngandap kula ora bangsa mau jane wedangen mau. Sing tak empet tekan rampung wis ngelak-ngelak ya sama. Tak empet. Iki ngarep izin urung ana wedange bar pisan. Saru banget jaran. Ora ming kula mau pas urung le wedang. Mbah-mbah kiai ini urung le wedang doan. Bapak Ibu sedaya ingkang kula mulyakaken. Kok mung diseduh semangka. Dadi nek ngelak kon mangan semangka. Iki nomor cek ora ana wedang iki piye carane ora kenal. Bapak Ibu sedaya ingkang kula mulyakaken. Pun niku.